Kang ngaturaken sedaya kalapatan kula ingkang kula sengaja utawi boten senajan to niki sampun telat 5 dina. Kula nyuwun pangapunten ya, Kang. Aduh, piye iki? Wis sawah tanduran kacang secuwil iki kebanjiran. Wis pas lebaran iki ora duwe iki. Dadi males sungkeman aku. Arep sungkeman ra duwe dhuwit nyekeli bocah-bocah e. Nganggo apa? Arep sungkeman main dolo apa ora ya? Dosaku akeh, jase srana urung ya. Bodho wis telat 5 dina. Nek ora rono teh ora patut ya. Wis gagas tanduran kebanjiran ngeter gagas ndolo ndak. Ning kepiye meneh. Dosaku akeh ta. Tak rono wae ya aku. Kelingan jaman semono gawe dosa rondolo. Wis tak mangkat rono ya. Mbang ngopo iki? Piye iki? Bodo-bodo sepi men iki. Kendong-kendong iki do nganti. Ora wong rene. Doran duwe dosa apa piye karo aku iki? Tak enteni ra teko. Jojo tak tinggal lunga kek. Wonge teko. Repot meneh. Lah kae dirasani teko kendong. Iki. Ngopo plok rene? Tera wingi-wingi. Yo, aku wingi repot aku ke. Akeh selo iki. Iki bodes telat 5 dina lho, Plok. Maksudmu kowe iki ora ketok piye ngono nyang aku iki. ketok piye to, Kang? Maksudmu ki, Kang? Aku tek malah ora ngerti karepmu iki piye. Lah praya sungkeman, kowe karo aku iki praya tuwek aku. Iya, Kang. Lah yo anu Kang sing sepira lepas. Ya ora nek kene, ayo nyang omah. Nang omah. Lah iya. Yo anu. Lingke kene iki lho, genah. Yo, Kang. Lah ngendi kowe iki? Lah, pira ning ngesorno? Wah, ngisor. Lah iya. Gendang ngatur, mlaudut wae. Yo kalau Mesti ora. Sido, Kang. Yo, Kang. Kang ngaturaken sedaya kalapatan kula ingkang kula sengaja utawi boten senajan to niki sampun telat 5 dina. Kula nyuwun pangapunten ya, Kang. Ya le, padha-padha semono uga wong tuwa akeh jembute. Piye to, Kang? Ngono kuwi. Weh, lah iki tenanan lho, nggon aku akeh tenan iki. Ngono aku ya akeh. Iki piye iki sing penting iki wis padha 0-0 di ngapura ya. Ya, wis pokoke iki 0-0 ya. Ya. Gayo wedangan sik nanu. Iya, Kang. Wis kene wae ya, Kang. Lagi kene. Ya. Lah, alhamdulillah di ngapura Kang ndolo ae mau. Ndolo barang lebaran tek mosok wong lebaran iku kudune iki ya nang wong mono uga wong tuwa akeh lupute malah ndagel. Wong tuwa akeh lupute. Enek wae bocah kan biyen. He. Jas menti urung rene ra ngono. Rene ora bocah iki. Badhe tak repot-repot kan. Wedangan ngene sapa enake iki? Lah tak akeh men wedang mundur wong sitok e. Lah ndi gojok ngono. Iya. Wedangan ndak iki. Rasa akeh-akeh iki bae lho, Kang. Nek malah mbok tokne kabeh. Lah ndi gojok iki ya. Kowe linggih kan ya, wedangan.
Apa enake kaya ngene iki? Iya. Kang, lah si Jas apa ora rene, Kang? Ambuh kae, wes jas iki seger marai mangkel. Pirang-pirang episode kae. Gaya aku emosi ya. Masa ya ora rene sungkeman apa-apa ngono bocahmu. Dan bojane ya tak arep-arep. Tomo ya ora rene. Endi urung ngetok kok ngene. Ya, Jas. Ya, kowe ya padha deglenge, Bro. Kowe ya telat no. Bener. Nah, Terus cik mending kowe telat to sithik wis tekan kene kowe. lah iya no Kang. Oh ya sepurane Kang, kadane aku ndek wingi sibuk tenan Kang. Aku lho swerpis tarewangi swerpis. Kanggo sanggup badan sirku. Sepi. Opahe yo semono kae. Iki aten tak ngejemne kacang iki tak ndiangi. Sirku nggo badan nek kena nggo jagong malah yo kebanjiran wis sepurane Kang. Piye iki? Lah ya wis, Plok, sing penting awake dhewe wis 0-0. Iya Kang. Tapi mbuh iki bocah-bocah ini urung rene pokoke urung tak apura iki. Wah ya aja ngono Teni Kang. iki pokoke. Sak nek ono ngapura Kang kaya si Jas iki kok ngono watake kepiye. Lah ndi tak enteni lho iki, Yunan. Ra iki jedil ngono. Ya mesti iki guru ora rene blas bocah kuwi. Ya guru urung paling. Empuh nek ngono. Ya wis Kang iki ama ya barindang-indang beblas rene iki wis awan. Lah ndak ngambil teko Aku suwun pamit aku gur mlaku. Ya rong tutuk ta ndak. Gur mlaku. Sing penting kowe sehat-sehat kabeh, keluarga motor ngono wis dikek ngapura ya Kang. Aku tak padha-padha ngono wis. pareng riyen ya Kang. Iya. Ya Plok, ya wis ngati-ati pokoke cik mending kowe. Pokoke wis tak apura pokoke matur suwun kowe wis rene iki kari Jas iki. Daripada Jas iki wis mending kowe pokoke. Waduh, aku rono ora ya. Kok gek diseneni aku. Ngopo rene Jas? Kowe kepiye to, Kang? Kowe lebaran nganti 5 dina lak enteni ora nyanggon aku kowe kepiye? Ngan-nganmu piye to Jas? Bayan njaluk dinyangi wong tuwek. Kalau lebaran itu tidak mengenal bayi atau tuwek, Kang. Yang penting maaf-maafan. Lah kowe ke rene itu jamu arep ngopo? Arep sungkeman apa arep gawe emosi aku? Ora Kang, gojekan. Iki lebaran arep wis telat. Aku ki njaluk ngapura ya, Kang. Ya ora nang kene iki, nyang omah, kupluk ae tak jak nyang omah aja meneh kowe. Ayo. Yo. Ayo wedang ngene lho. Jagungan ki nang kene. Wedange kupluk ae. Iku Kang kupluk mang persis kok kene. Iya urung suwe wong emang. Ora kepethukan kowe. Ora. Wah iki panganane masuk iki. Lah kowe emang saka ngendi Jas? Tek ijen rene iki. Omong saka ngomah Kang. Yang gone Kang Tomo, golek Kang Tomo ora nek ngomah iki bablas rene. Oh, iki Jas, aku ya suwe iki ra pethuk tomo iki. Ngandi wong iki? Lah mosok Kang Tomo ya urung rene wong iki. Urung rene tomo iki. Ya lagi kupluk mau sing rene iki. Urung suwe ya nan. Bajingan iki bocah iki sungkeman ning urung malah ndadek dhisik iki. Wah, enak-enak yang rotimu kowe. Tukumu ngendi iki? Enak cangkemmu kuwi. Lah kowe ki rene sida sungkeman ora? Ndak mbadhek wae iki. Waduh, aku lali Kang. Ndang, kek matur sing tenan. Kang, aku njaluk ngapura ya, Kang. Sepira luputku, muga-muga kowe iso nyangga. Nyanggon dasmu kuwi dosamu sambung nyangga bature. Lah guyon, Kang, guyon. Iya, kuwi ngerti Jas. Iya. Ya Jas padha-padha ya aku ya akeh luput ya pokoke di apura bareng-bareng. Wis ayo linggih-linggih kene ngombe-ngombe kene lho. Iya, Kang. Iki mang enek sing urung diombe.
Ora Kang, aku ora tau petuk Kang Tomo iki janjane iki minggat nganti ya. Heeh iki suwe ra petuk ora rene lho. Ya iya. Oh nyanggone Kang Kupluk tak tekone jare Kang Kupluk ora tau petuk yo. Ya ora rono, rasa dolan rono. Ora i. Nganti Ya nanti. Yes kayak kono wedangan sik dangu kayak jedul ngono jas. Lagi kupluk mang yo nang sing rene. Lah piye jas? Lebaran nggonmu rame ora iki? Lah Kang, ora enek-enek. Buktine aku rene. Lah rene karepmu piye to jas? Rene iki lho Kang G. Ya ngene iki lho maksude sing rame. Lah iya, jas, kowe mang rene ak sungkeman apa golek roti ra ngono kuwi. Ya jane ya sungkeman, lah ning ya roti ki luwih penting kan. Wah, iki era suasana lebaran tak kepruk tabung ndasmu jas. Di omahe si Kang Dolo iki. Lali wetan kae apa ya? Mosok kae. Momon Taylor Jasa Pria. Weh. Kang Dolo buka apa iki saiki iki? Wah, saiki Kang Dolo buka tukang jahit no cah. Lah kuwi nek si Jas. Mosok Jas nek kene apa kerjasama karo si Jas ya? Jas Pria iki. Saelengku ki tan dhewe kuwi nek putih-putih ki apa arepe woh masang geber kaya ngono ki. Jajal rabi manek jas pria kuwi barang iki. Ketoke kuwi cah wis tak rono ae. Jas malah ngising. Lah ke sapa rene kentekan ke? Kang Tomo kae. Lah iki nek kaya pitet dan baguse si jas kayak kene iki. Oh ya bener omahe Kang Dolo iki. Kuwi pite Satria Abyune ngemperno. Lah nuwun. Weh, kowe monggo-monggo Kang. Mlebu. Nggih. Kang Sugeng ngaturaken Sugeng Riyaya sedaya klepatan kula jenengan tampa nggih. Tampa piye to Kang? Wah, kancaku kabeh tik do ora enek sing bener iki. Dilebur dina Riyadi, Kang. Oh iya, padha-padha Kang. Menuga luputku ya. Iya. Ora lah kono ngarepan mang tenek pite si jas ki apa nek kene bocahe? Enek. Lagi ngising ya, Mas. Lagi ngising. Sampai weteng loro. Oh, dadi bocahe nek kene to emang. Enek. Lah iki mah tek akeh men gelas sapa wae sing rene mangkang. Alah komplit wae kari dhewe. Oh iya. Rene heeh. Iya Kang iki akeh iki lho ijik iki mangke. Bocah-bocah Mas do rene iki. Ya Kang matur nuwun. Wong aku mang ya bar saka nggone kupluk ana jare wonge bar saka kene mau ya. Iya, memang saka kono ya. Oh, lah piye wong aku ke? Ya cara tak jak rene wae mau. Rene neh. Ya ora gelem jare mang arep garap apa ngono kae mang. Ya wis dinten ijah aja jagungan kene. Ya aku ke lagi iso. Ngombe sik. Iya, Kang. Lah aku ya lagi iso metu iki mang nggih. Lah ngopo to? Aku ki repot terus sawene lebaran iki. Wah, lah ngandi repotmu iki? Ya ngisi sakwene anu lho, ngisi apa jenenge? Halal bihalal. Oh, Kuwi. kowe ke wah, lah malah meneri no. Kuwi sesasi punjul ndak. Lah sesasi punjul iki kek pira punjulane iki? Ya dipunjuli siji tekan tanggal 32 kok. Ya lah gur tekan tanggal 31. Ya Kang pancen kancane dhewe iki padha. Padha piye to, Kang? Masa aku padha? Padha deglenge pokoke sak tim iki kene iki. Gembrah ngene apa jajane? Guruang loro elek gembrah ae rame. Ora enak-enake wong ngising. Jabang bayi jas. Renek kono renek kene yo gur gaglaki roti wae. Ayo, enak iki. Ayo. Ya.
Rotine iki engko meneh. Kowe pras sungkeman karo Kang Tomo. Ora. Kuwi tak enteni pirang-pirang dina ora nyanggon aku. Kuwi lho sing duwe kendaraan nyanggon aku. Lah ki kon ngopo nyanggonamu? Bang Boro ya sungkeman nyanggon aku. Ya Kang. Mbuh, Sungkeman dasmu kuwi bilang boro nyanggon aku iki wong bayi wingi sore. Priyet wae aku karo kowe iki. Oh iya Kang. gendang sungkeman kono malah do udur. Kelali kuwi engko lah. Kang mumpung iki jek dina riyaya, dosamu tak ngapura, Kang. Ya matur nuwun. Dosaku wis mbok ngapura. Malah sing akeh dosane iki kowe no. Aku ki perasaan ki ora tau no, Kang. Duwe dosa karo kowe iki. Masa kowe ora tau jas duwe dosa karo aku? Ning nek duwe dosa koyoke ora tau, Kang. Ning nek misu-misui kowe kerep aku. Ya kuwi diarani dosa, Cuk. Wis, iki lak wis do ngapuranen. Wis 0-0, ayo gek do wedangan kene. Ya kan. Ora jas, kowe emang enek kene iki mau wis kepingi-wingi. Wis kenal lagi banget. Berarti ya neruske sungkeman lagi sungkeman nyanggone Kang Dolo ya. Iya. Iya, sungkeman kok nganggo kupluk topi kaya ngene. Ngene iki lho, iki bagus. Ora duwe ya, Kang. Ora duwe nganggo kupluk. Ya ijal. Ngono ayo Iya. gah anyar iki. Wes rasa udur wae. Duwe kupluk, Kang. Kupluk to, heeh. Lah kae lho kupluk mang beres kok kene. Nyang ngorono nakmu, sungginen. Kupuke. Iya, kok tak sunggine, Kang. Hah? Iki ngandi wae ora tau ketok iki. Lah oke sakwene saka apa jenenge? Lah iya. Saka poso nganti bar Idul Fitri iki aku ki repot terus. Aku ki sering ngisi masalahe. Ngisi apa? Ya wis ngisi ndek-ndek ngisi jun, ngisi ember, ngisi toren. Tak diroke ngisi Lah iya jas, wes jan iki wong iki piye to iki? Lah iya. ngisi masjid ngono, Pak. Lah Ya, iya Dri. ngisi masjid. Ngono ae perlu tak iseni banyune. Isi padasan nanti mu tak umumne kok Kang. Kendang-kendang iki lho dipangan iki, panganane yo kuwi enake. Kendang to Kang? Iki wae aja dikok roti. Iki seneng aku. Lah iki sing duweni sapa? Andol. Lah nek mbok gagahi dhewe ning duweni Kang Dolo. Lah sing dhisik teko rene mang sapa? Oh, ngono to. Ah iya, Udur meneh piye iki? Taylor kuwi mang apa to Kang janjane? Tukang jahit. Lah piye to Kang? Iki aku duwe duit 100, mbok tulung si jas e dijahitke rono. Wah, lah jas kesenengan no hargane klambian ngono. Kesenengen no tak geke klambi. Wah, lareng ngopo kuwi mangga? Takon jahitke lambene iki lho gen ramaneni wong gerang wae. Ah, lambeku salah meneh. Kang mbok aku njaluk rotine kuwi. Lah kuwi lho ki mangan nang kono. Aja. Roti seneng aku. Aja. Lah mesti kei to jas. Kang. Ora mekarat tenan. Lah iki mah jare 0-0 iki, Bang. Ora nul-nulan nek bab roti. Biya dikei to jas, engko nek entek tuku meneh engko. Aja. Roti seneng aku, Tik. Aja. Mangan koyo iki wae nya. Pangan. Gono mulai ngono. Sak piringe. Ngopo to, Kang? Kaya cah cilik wae rebutan roti. Mbok dikei to jas. Sing degleng ki kowe lho. Malah kaya cah cilik ngono kowe iki. Ya iya ya Kang. Sing dhewe cah cilik mosok aku sing dituduh. Aduh, wetengku Tik lorone ya, Kang. Ora lho kowe emang gaglek apa to jas? Wetengmu ora lara wae. Mula aja sok kokean gaglaki roti wae, wetengmu lak dadi kaya ngono kuwi to. Sik ya, Kang, aku tak nyamburi sik. Yo. Weh, lah piye to jas? Ngising tenggo roti iki. Engko nek takone kono ya dipangan kuwi. Aku ora uman. Iya piye Kang teh ya nek menungso kaya ngono. Yo, nek renek kuwi ra jangkep Kang donyane. Ya, nek tenan iki. Weh, teras itu jas, jarang ngising. Wah, aku ki ora ngising Tik ngadahi golek plastik iki, ngadahi iki gitu. Iya Kang nek kaya ngono ki apa ya bener. Wis jarno wae Kang, wong iki lho kaya ngono kuwi nek ra tau mbadhep roti.
Wis Kang, aku matur suwun, tak pamit mulih sik ya. Wah, lempung kumpu wae to. Gas. Nah, engko aku ngantuk pisan. Bang bayi Kang pe yo enek bocah men rakus kaya ngono iki. Lah iya to. Ora ngono kae. Lebih meneh kan. Ya dhewe. Wah, gancuk. Gegoro roti aku dirasani. Bali ya. Weh, wonge bali neh Kang. Wah, ngopo jas sing keri? Oke, asline gur guyon lho, Kang. Ora mungkin aku ke kowe ki ora tak kei roti. Lah ngono kuwi karo kanca iki nenek pangan ya dibagei ngono lho. Wah, yo ngene iki jas sing tak jaluk nenek panganan ki eling karo kanca. Aku ki tetep eling Kang nek karo kanca ki. Ya ngono kuwi kudune. Nyo tak bagi siji aku tak mulih. Ya, ditinggali siji tenan, Kang. Iya kuwi lho Kang. Nyap cijai nyap mbuh kanca-kanca apa iki? Asu. Kami keluarga besar Mitul Channel mengucapkan Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Sepurane telat yo Lur. Nggih. Iki salah